kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas Bu, blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok pangga. Todok. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko kowe ngudar kowe. Mulih. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye Lek to ra we ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya to? Bener to? Opo? Bapak nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, op, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes syukur wae. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, adewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibuke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wae. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng ki lho. Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene rene. Kangen di. Takbiran. Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Temu teko ndi? Syukur. Nekoni cangkeme kok moyang nangi. Puter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Buke, aja ngene buke. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku ya naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling iki nek rung bonyok, kuwi mesti urung gelem ngaku,
Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Aku ora ya Yakin, Pak? ya Bu, anak aku teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ampunen Aku ta. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Pemangane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, ngece. Bapak, Aku takbiran. Bapak. Aku gocelono, aku gocelono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak. Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne ya, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. lah, ngono lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Ya wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. ta, topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra koyo Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Wah, rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estun Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu dhewe jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, Kula nggih ta? nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblebne ning jeding, Sing dilebleb. ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. mosok- Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dek kan iki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Bu Ajah sih, Heeh. monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko. Monggo, Katuran Pak Haji. minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke.
Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti to. Cekar saking sasana pernikahan nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko saribit ingkang garwa nuniti panjenenganipun Ibu Hajah Asih lo gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken dalam kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. ya namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange maturo karo aku. Apa mbok tukokne? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to, Jan? Kok senuk-senukan tok. Ya ora ngono ya Niken ki takon ngomong cangkeme. Hei. Lah wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Aku sing 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku mun arep muni amin. Monggo Pak Hajeko, Ibu Hajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Puas iki kok Nek puas manggat malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar dan juga Mbak Niken yang sudah sangat memeriahkan acara ini pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Hajase, mbok menawi ngendikan napa? Ada sedikit kata dari saya cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, lajeng. Saya terima kasih buat tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku dieling nomeneh Mas, bae nanggap ke katuran malih. Amin. Mboten usah ndamel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melas kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken niku masalah tega kali kula, Bu. Yo ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request napa badhe nembang apa request napa? Request lagu napa? Request. Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Monggo dilanjut Mas. Oh, nggih. Matur suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak ngrego-ngrego sak napa Pak? Mboten sarok-roko Pak. Lah ya Allah. Olah HP ta kira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wau lagune nemen nggih, Pak. Nemen. DP-ne riyen, Pak. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Kok malah kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Dari tim-tim Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, joget bareng ya, sini. enggak apa-apa. Ayo, enggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Monggo, Mbak. Ya, Mbak Sida biar. Monggo.
padha karo aku. Jadi tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Katanya gini, gimana Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, sok Mas Akbar sok gepeng iki kok. Moga-moga. Mas Tib ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Pakai 2 lutut, orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan doang. Ya ampun. Akbar langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih. Ya, guyon aja. Kadung mak terata paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Guyon tak kok. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak menjawab. Rosida tobrut. Ora. Boten Mbak mriki. Wis tak dekep Mbak. Nggih boten mriki Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeren karo sampean. Kan wong ayo foto rame Cek. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken nyanyi bersama Dek Niken nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokonge dikek ngarep. Piye bokonge kek ning ngarep ki? Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokonge nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki to, maksud kula ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku Cek tak tinggal. Pargoy Mbak, zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang jajal aja. Duh. Baik. Baik. Akbar yo nyawang to, Bar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ki ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya? Turun di bawah timbangan. Durung on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dek Niken Salindri. Oke. Yo. Ratekno yo. Oke. Waduh. Nggih, makasih Mbak Rosida, Pak Eko. Bu Asih nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Oh sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas sudah dapat. Oh iya nggih. Nggih. Loh, mboten sias ngono toh? Foto kali Mas Akbar. Ayo. Wih. Mas aku. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hopa. Selamat malam, Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Mohon
mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun 50. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Duk Enggar, minal aidin. Minul. Iki lho Om iki. Ayu marpate kok gawur. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh, maaf, nggih. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luput. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah. Aku kan duwe. Sepuro. Kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dewi, monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Mbak Enggar karo Mbak Dewi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, siap. Buka saka tenor digayengke. Ya, Mbak Enggar karo Mbak Dewi. Tembang kangen. Dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik ya. Langgam sik ya, Aryo. Jangan dong Eja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing ndi? Oh, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya wengi udan krimis ra wis banyu kantu metis ganti sing nangis wong sing tak tresnani Tayub nih. Duduk
kanggo kangen iki kandang no anakku limbuk ndak aturi ya kuwi sepisan ya kuwi ngucapake puja lan puji syukur kang jero nggih ya kuwi konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa nggih sing wis malembarke berkah kang sarta kenikmatane. Wong ngono ya, Mak. Ya. Becik nikmat sehat, becik nikmat sempat, becik nikmat iman. Heeh. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh, iya ya, Mak. Iya. Iya, Nduk. Alhamdulillah. Bengi iki wis kelakon sowan iki ana laladan ngendi, Yung? Iki awake dhewe nampa dawuh dinuta karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel Kecamatan Papar Kediri. Iya. Ya kuwi kon ngestreni para warga masyarakat Ngampel. Heeh. Anggone kagungan kersa ya kuwi bersih desa. Oh, bersih desa. Iya. Bersih desa utawa tembung liyane sedekah bumi no. Oh, sedekah bumi. Heeh. Maneka warna sing dadi jenenge. Heeh. Ana sing ngarani bersih desa, sedekah bumi, nyadran, ana sing ngarani rasulan, yen daerah lor ana sing ngarani manganan, Ning pada intinya sama no, pada intinya sama. Ya kuwi ucapan dan ungkapan, ucapan serta ungkapan. Ucapan serta ungkapane warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Ngampel. Awit sedaya berkah kenikmatane sing wis diparingke kelawan Gusti Allah, Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wis diparingake marang sumrambahe para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel Kecamatan Papar. Wo, ngono ya, Mak. Alhamdulillah ya. Nyukuri kenikmataning pangeran, nyukuri berkah nikmating Gusti Allah. Kuwi wajib ditengenake kuwi perkara sing baku no. Oh ngono ya, Mak. Dasare taun iki awake dhewe sing marak sowan, awake dhewe sing ketiban sampur, kinen atur lelipur menghibur para warga masyarakat. Iya. Adat saben sing sowan ana ing kene iki dalang-dalang senior. Oh ngono, dalang-dalang senior, dalang-dalang sing wis ya wis kulino ana ing dunia pedalangan, tegese para senior sak dhuwure awake dhewe. Iya, ning iki ganti warna, ganti suasana. Oh taun iki. Iya. Alhamdulillah. Ternyatane adicara bengi iki nak, adicara bengi iki. Iki uga acara puncak. Oh, acara puncak. Sak rampunge wingi wis kagelar pengajian kang sarta selawatan. Iya. Disambung mau esuk uga ana jalan sehat kang sarta orkes. Iya. Lah iki acara puncake ya kuwi pagelaran wayang kulit. Wo ngono. Iya. Dadi agamane kecekel, pengajian selawate ana ning budayane ora ditinggal, gelar-gelir gantung gong enekke wayangan. Agamane kecekel, budayane ora ditinggal. Wo ngono ya, Mak. Iya. Ternyatane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel, iya, wis mempunyai pedoman kok no. Pedoman, iya, dengan agama hidup ini akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Wah, ngono ya, Mak. Iya. Wah, ngestoke dawuhmu, Mak. Ora lali nak piye? Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa wae, Mak. Ingkang ongkos tunggal nuwun inggih punika kunjuk pepundhen kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Lurah utawi Bapak Kepala Desa. Iya. Nuwun inggih punika Bapak Haji Kolaif. Oh, ngono pepundhene awake dhewe. Iya. Ingkang sampun kersa nyambung paseduluran ing antaranipun kula sak kanca kalian keluarga besar ingkang lenggah wonten ing Ngampel. Oh iya, iya ya, Mak. Sumrambahipun sapa? Bapak Ketua Panitia. Sapa? Pak Amin Tohari. Oh, Bapak Ketua Panitia. Mudin no. Oh iya. Mudine ya. Kang sarta sumrambahipun. Iya.
Bapak Wakil Ketua Panitia sapa? Pak Wo Slamet Riyadi. Wah, iya, sing jagongi awake dhewe mau sore. Oh, ngono. Ana ing pondokan, ana ing transit, jagongi awake dhewe. Alhamdulillah ya. Luar biasa. Mau sore wis dijagongi kelawan Pak Wo, Pak Wakil Ketua, Pak Slamet Riyadi karo Pak Joko Boyo. Wah, ya. Alhamdulillah. Sowan komplit yo, mak sowan komplit kanca-kanca saka Sanggar Seni